Oma hitung tanah rek yo. Ukurannya gede. 5 apa 6 yo? 5 yo. 5 kali 16 setengah. Regone mek 100 juta. Tapi ojo dipaido rek yo. Kur oma ngono kok didol. Iki ngono rego tanahe rek yo. Oma iku wis bonus lho. Dikei bonus oma nggak gelem. Kur ono demite gak ano. Mosok oma wis reot-reot ngene demit gelem. Demit iki yo pilih-pilih masih mlebu oma iku rek yo. Iki lokasi nak Banyure Pakal Beji PDAM murah pol ukurannya soalnya gede dawa rek yo. Rego 100 jutaan ae. Lah nek omahe wis gak tak sepil rek yo ya wis koyo ngene iki. Tonggoe sepilno kono iku, Cak. Lho, apik rek yo tonggone. Maksudnya iku lingkungan iku wis akeh tonggone ngono iku rek yo. Cidek Surabaya iki rek yo. Bismillahirrahmanirrahim. Aku iki dikerubuan rek yo. Ayo, Cak, rini yo, Cak. Cak. Rini aja. Iki lho. Lho, ngene. Sepilno iki, Cak. Lho. Iki ono godet titik ngono. Yo brek rek yo. Dari sapa? Ngonten omah iku gak resiko. Resiko pol rek yo. Apa meneh omah-omah ngene iki yo. Rini aja. Tak sepilno. Yo wis ngene iki rek yo. Omah iki gak layak pakai, terus gak layak renov yoan rek yo. Didol tanahe kok sampean iki rubuno. Lho. Aku diasline rek yo. Wedi gak berkan. Jerone wis ngene iki. Rini yo, Cak, diluk, Cak. Sentolopet. Kau dirubuh aku rek. Lho, jerone wis ngene iku rek yo. Sepurane aku amen jero-jero rek yo. Wedi kerobohan gak iso mlayu soalnya nek nang kene sik lumayan iso mlayu. Lah, wis rek yo ndang digas sing delek-delek omah murah rono-rono kok roboh. Sing delek-delek tanah murah wis ndang tuku niki ukurane gede. 5 kali 16 setengah regane mek 100 juta lokasi nak Banyure Pakal Beji PDAM. Wis ngunain foto aku nek pengen takok-takok, pengen survei lokasi ndelek omah murah, kaflingan murah, lokasi menganti kedamaian apa batas Surabaya Barat langsung hubungi Kurniawan Property. Tak tunggu serangmu kabeh. Urip sama-sama kurang siji sorgo. Bye bye.